Ya kok kono ta kok kono ta. Sing iki jaranmu piye, Jok? Iki halus. Waya. Neno nane, neno nano nane. Neno nano, lale lo lale. Kodhok cipir dikelo tahu. Kadung tresno kok ora kandung. Kodhok cipir disrutuk kare. Kadung tresno lagake wong. Nane no nane lelo lalo lelo lalo lelo lale. Hei, woi. Sik jaranmu. Ketoke jaranmu suwi ra didu iki. Sik. Piye? Iki jaranku kok agresif. Lah iya melane kok suwi ra didu kok gak piye? Iya, sik tak delok. Oh iya. Lanang apa wedok to jane? Heh? Lanang apa wedok jane? Lanang, sing iki lanang, sing pertama iki lanang. Oh iki lanang. Sik. Kok angelmu dadi delok jan. Wah, wis seru aku. Nyapa? Kono, parkir rono. Iki nyapa jaranmu? Jarane njaluk kawin, Mbake. Oh tak kira lek M. Kayak nyundul-nyundul ngene terus. Tak kira lek wayahe abang. Apa? M. Oh, jaran lanang kok Oh lanang to iki mau. Oh tak kira lek wedok. Sing wedok ki jaranku mek 3. Sing wedok 3. Iki kok ngetokne piro? Ora, wis mentukan mangok. Lho gak ketokne jarane piro? Jarane 6 sing tak. Oh jarane ketokne 6. Berarti sing lanang 3, sing lanang 3, sing wedok 3. sing lanang 6. Loh, sing lanang 6. Lah sing wedok piro? Sing wedok 1, 2, iki sing sitok nang mburi. Oh, sing wedok iki. Oh, loro iki. Masa iki jaran? Jaran iki. Oh. Lah sesuk kena iki Oh, balapan. ndak sido, Let. Oh, gak sido jaran. Ndak sido jaran. Lah apa kuwi? Anu pedet. Loh, malah cilik iki. Piye terjadi? Jajal sitoke nek. Sing sitok. Iya, heeh. Manut iseng yo, Nduk. Ayo manut iseng. Antak iki ketoke antak. Antak iki penak. Iya penak. Sing pertama menyatu ngerti apa ora kowe kok isane galak ngono ki ngerti apa ora sing pertama kemang. Lah ngopo? Mergane wis jomblo suwi. Wis gak. Heeh. Suwi gak kangge, suwi gak Ora duwe kangge. pacar suwi lek sing iki duwe pacar dadi ki lulut. Dadi wis kulino ditokke. Ngono Iya, lho. iya. Apa sih ditokne? Maksudnya ki ditokne neng pagelaran agung nampilne seni pertunjukan jaranan. Ngono, ya. Berarti sing sitoke mau sing barep mau gak suwi gak ditokne. Suwi ndak ditokne. Wah. Jomblo kok. Lah makane kembut ngono Pak Gen. Ngono kuwi lho. Lah ditekoni kudu-kudu budrek kae ya Kowe suwi ngerti gak ora metu. sing pertama ngerti apa ora? Lah nyapa? Sing duwe panggung lho. Sing duwe panggung wis nyemoni iki dicepoti sak wayah-wayah kapok. Ayo ditokne nek sing nomor 3. Oh. Ijil saking sasana busana lupa wasaka ing papan pagelaran jawi. Katidak nyodeni perang adang putu. Ingkang samini deturungga kang estika praso busana kang prajuritan. Katenterang gina serampil cinodro kadion salobreni salo kang rangam blandini kang arecep rambut cantraning. Biyen cinodro kadion Raden Mas Bagus Permati. No. Wis. Oh, oh. Ngene parkir. Lah parkir kono. Jantenan.
Ditaleni gak? Ditaleni gak? Ditaleni gak? Oh gak usah. Ben iso digar engko. Oh, ben bisa digar oke. Heeh. Iki anteng iki. Jaran ki pokok cilik dhuwur ngene iki. Heeh. Iki mesti mbiyen mboke mesti nyidam rijing. Nyidam apa? Rijing. Rejing to. Rijing bloter apa rijing? Rejing. Lah ya rijing ki lho. Kok rijing? Iki lho mokoke kan. Rijing. Rijing lho pawakane cilik dhuwur. Ngloyet Cilik dhuwur. Ngloyet. Oh iya. Mesti manut ngene iki. Tapi biasanya ngono ki panganane akeh ngono. Endi? Ngono kuwi. Panganane apa? Panganane akeh. Sing iki titik. Oh titik iki. Oh. Sing akeh ki biasane sing ngarepe sound control. Nyekel mic biasane. Asu aku iki, Cok. Su. Mboten bejat. Ayo tok nih nomor 4. Iya. Betul saking sasana busana lomo pasawing babat babalangan aku. Nggih menika candraning perkadang putu. Sabene teroga kasti kang rasuk busana kang prajurit. Trenggina serapel. Oh. Duh. Asune mana di? Setom. Iki siji loro telu papat. Asune mana di sian sih? Lah kowe nyapa to medun iki? Lah kok di nyapa? Lah jari ngon-ngonmu. Lha kok ingon-ingonmu kok wedi iki piye jane iki? Kok suntikne pegak? Wes, Lah kene kok kliru lek ku nyontekne. lah nyontek apa kuwi wingi? Suntik kabeh. Lah dalah gak meteng. Dadi aku kok malah gua lak ngene to. Setok pun lanang wedok to kuwi kok suntik kabeh iki. Lanang. Kuwi kok kayak implan ae wis awake-awake metu ning Pokoknya lengene. lanang kok implan. Lah gak suntik jarimu suntik kabeh. Yo lanang iki enek sing nganggo kabeh yo an. Ora putut nekokne. Piye? Kuwi lambemu apa guwing tenan to ngono jare. Kowe kok dungakne to kowe? Ora butak sitok iki lho. Iki butak satu iki lho. Ora. Butak dua kan ada di sini. Iki make up. Mbok mek. Kok guwing tenan. Kok bodo demen lah aku guwing. Lho ora ya putut ki nekokke. Kuwi iki sarana tinggi istilahnya profesional kerja apa memang kuwi tenan. Wong wingi-wingi gak guwing kok saiki guwing apa tas nubruk apa ngono apa piye ya apa. Ora lek ngomong-ngomone kuwi. Ora ya wis ya tokno neh. Kulo. Diomong anu jarene ngomah nek wong mulih lho. Piye? Ning omah nek wong mulih jare. Bene mulai, ben numpak Grab. Mboten asu. Ayo, Jak, bacotke. Iki jaranmu teko Ponorogo, Jak. Oh iya, teko Ponorogo. Siji loro telu papat limo, siji loro telu papat limo, siji loro telu papat limo. Kurang sitok kok ijulono sampai subuh ya Bangga. Kurang sitok wis siji loro telu papat limo kudune 6. Kowe iki nggawa 5 apa 6? Sing tak gawa 6. Lah 6 berarti kurang sitok kok. Kurang sitok. Heeh. Anu genepano Pak Bu? Lho. Itu. Kuwi tugasnya mau ngenong kok iso. Kuwi tugasnya mau ngenong. Oh tugasnya ngenong. Iya tugasnya ngenong. Tak kira oleh yo jaran. Surya iki sembarang-barang bon-bonan gede-gede kabeh. Endi bon-bonan? Oke, lha kuwi kok kolor. Kolor piye to nggih suwal kolor. Maksudnya nggone ning lor kono lho, omahe lor kono. Ngarep. Sing Omahe. kuwi lho danang tukang
Tukang tipong lho. Omahe lor kono lho, omahe daerah lor-loran kono Kediri sakandane kono. Kediri. Iya, ngono. Kowe iki lek omong mesti ra jelas lho, Pak. Sing jak jelas iki dirimu lho angel. Kowe iki jane melu sapa to, Lek? Gak melu sapa-sapa. Ya wis melu aku. Lek apa? Bengkel las lho. Bengkel las sangune kok watu. Ning dindingen. Bijil saking Sasono Busono kok tidak nyodening para kadang putru. Beh, kowe ketoke kuwareken kuwi. Kuwareken apa kemendemen dalan ambunan jajal abape ambunan jajal abane kemendemen gak? Piye? Kemendemen apa ora? Kemendemen apa kuwareken ngono Mas? Ora oleh. Piye? Kok bahas mendem-mendem iki nyapa? Ngono kuwi ra oleh, ngono kuwi pekat penyakit masyarakat. Lah jare sapa? Ini steril kabeh. Jare sapa? Iki ora kemendemen. Omonge sapa? Mendem sik to jare sapa mendem ki pekat masyarakat? Yo jarene Pak, anu Ustad. Alah kleru. Kuwi lho ngarepku yo mendem yo anu. Endi? Ngarep sindene lho. Sitok sebelahe lho. Sebelahe iki lho sinden. Heeh, sebelahe. Lah aku lho mendem. Mendem apa? Mendem tresno. Ayo. Kuwi lagu Lek kuwi Lek. Lah buktine yo yo. Pirang-pirang dino galo. Sik to. Lek digeret ki nengase joget mari ngono parkir. Kok iso langsung diprok lho. Piye? Lempo. Wah, ora, Pak. Bane gembos iki bae. Bane gembos. Ora, biasane iki si jejaran ini nalurine dhewe-dhewe. Mempunyai sifat yang berbeda-beda. Padha kaya menungso ngono. Sama seperti manusia, antara aku dan kamu memiliki sifat yang berbeda. Ya, berbeda. Walaupun sama-sama ciptaannya, tapi kita dianugerahi kelebihan dan kekurangan masing-masing. Maka dari itu kita harus tetap bersyukur. Bersu apa? Bersyukur. Oh, iya. Nyokurne iki malahan. Terus iki wis jarane jangkep 6. Iki jarane wis jangkep 6. Oh, saiki arep kotokne apa neh? Iki ben nindakne kewajiban. Heeh. Joget menghibur masyarakat desa Serengat kene iki. Dadi wis to bene. Kowe engko lek dikip tambul karo wong ponggok sak panggok ya. Kebon Duren, Kecamatan Serengat. Kowe tenan lho, kowe engko lek mulih dikip tambul karo wong kene kapok lho kowe engko. Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Betul lah? Iya bener. Ya, betul Pak. Salah sih An. Aku lek salah coreken ya Pak. Dicolek teko ngendi? Lah salah Pak jareke. Anakku lek salah ngono mesti kon nyoret. Ora. Iki wis genep 6 Mas Kolek. Iki ben ngayahi kewajiban. Iya. Jejogetan asum lelipur. Iya toh, kagem masyarakat Boduren kene muga-muga adik sing dipitoni dadi anak yang berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Dan juga bisa meraih cita-citanya setinggi langit. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Nyu Suryo Wijoyo. Mek ngono kuwi ya. Wis, ya wis. Dasar Brabanyu. Pate celeng sergi. Pate danyo dari pate celeng sergi ingkang sami ambik kalau tidak isang Prabu Kelana Sewantun. Wonten sajroning mono kang kalah seluruh boyo kang gedhe. Boyo kang alas seluruh boyo kang gedhe pekimu kang gedhe gawe goro kang gedhe.
Abikal tidak iso Prabu Klono Sewadono. Katindak nyodene yang Celeng Srenggi. Kaderek romaipun perhati yang Celeng Srenggi ugi kasusul dening Patih Celeng Srenggi ingkang tumpet-tumpet Abikal tidak iso Prabu Klono Sewadono badhe nglampar Kusumani dia ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit. Adalah hey para kata kakun tidak petri kang sami kino maraltan ikang materi kan sekitar matan candraning para kadang putra kang sami pinanggih ikang sami ngerasuk busana kang prajuritan nggambaraken prajurit sewu negorong kang cacahipun nenum kanom sak kembaran ikang Abikal tidak isang Prabu Klono Sewadono gimana candraning yang Celeng Srenggi ugi Patih Celeng Srenggi sak kembaran kados pundi anggening perkatang putra Palimur kita samarga ngaturaken sugeng pinarok putra kata lupain nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya kerbatan mugi perkatang putra Palimur manggi rahayu kalih saking Sambikala Wasana para tamtama Surya Wijaya lumaksana magita kita ing baris Pia siap Surya Wijaya ayo Sur Surya Wijaya Safira Proreta Audio terima kasih matur sembah nuwun Kebonduren Monggo Blitar Jawa Timur Indonesia Surya Wijaya ayo deh sepuluh
Roro jenggreng pancen kowe ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe ganti pandhita boyongan cukup bandung kowe aja lupa barang iki kang kudu topet kowe wanita keparot ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panggih Marmaya aku duwe aji sekti saka dawa rara jogret manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku tanpa bebono janji sewu sawangi kudu dadi iya jogrek apa nyuwunmu tak turuti
kali sok ing sambi kala Sa no sa Kocap carita rikala jaman sepera-pera bongkolana sewa drana saking Kadipaten Ponorogo. Awatene kan arah-arah tumuju wonten ing Kutha Raja Kediri. Sabar banipun Prabu Kelana Sewandana bani kelamar kusuman dia ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit. Wonten ing sajene wana kang alas Lurboyo kang gedhe. Wana kang alas Lurboyo kang gedhe pekemuh kang gedhe. Gawe goro-goro kang gedhe. Abegal tidak iso Prabu Kelana Sewandana. Kewan alas kang sartu kalak ingkang dipandhigani dening Eyang Jaleng Serogi ugi Patih Jaleng Serogi. Prabu Kelana Sewandana kang anggiring-giring para prajurit Semenegara ingkang sekti mandra guna pepasan ora tegas bapak walune mandi ora tegas sisane grito prajurit sak jumuk-jumuk prajurit sak kerucuk-kerucuk wani ngalang-ngalang ini aku tengah geger maju sadar gandeng hatiku ger lino pangendamu bakal tak gawe rondo tenan bojomu bala-bala. Kuwi kok pakan lele bocah kuwi kok pakan lele bae
Anjes moro arimampi mes mirakula warato jase mutien lurung layo kota Prabu Aliga perang tandi lan urung biismo karya bukti wong ayu pun kadang pamit ala astro
Eyang Eyang Suryo Wijaya tak sowan-sowanipun panjenengan kersong sowan kersa mlebet wonten ing anak wayang Suryo Wijaya ya hadir ya
Prasetyamu kuwi mung biasa tresnomu saiki wis ilang ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe karepmu ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Prasetyamu kuwi mung kiasan tresnomu saiki wis ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning karepmu delok jaranan kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Aku sesuk upacara Padaku sini sawang kudo ora garing nanyar mongso ketiga tarasa eling jemane semono ning kulon terminal Kartanegara ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning karepe mata delok jaranan kowe karo sapa ning kulon terminal Kartanegara Ngawi Kembali bersama deretan bintang-bintang baturannya Indonesia. Juga kembali bersama sang raja super jaduk gelegernya Indonesia. Ade Safira Pro Rental Audio Enterprise. Terima kasih matur sembah nuwun.